Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mu'jizate para nabi, nyuwun karnate para wali, nyuwun pitulungane sedayane para malaikat, khusus nyuwun karnate Sayyidi Syekhunal Mukarram, nyuwun karnate Maulana Syarif Hidayat wa Sunan Gunung Jati Cirebon, nyuwun karnate Nyai Mas Ayu Fatimah Gondosari, nyuwun karnate Mbah Usakan Maulana Mansuruddin Banten, nyuwun kramate Maulana Abu Samsudin Banduan Bermeduro, nyuwun kramate Maulana Ahmad Rahmat Sunan Ampel Surabaya, khusus nyuwun kramate Syekhunal Mukarram Waliullah Al-Mursyid fi hadzal zaman. Mugi sunaken dumateng Gusti Allah Rabbul Alamin supados badan kula, istri kula, anak-anak kula, bapak kula, ibu kula, harta benda kula lan ahli-ahli kula sedaya mugi ditetepaken dados umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi